Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ajma'in wa tabi'in wa tabi'in. Jamal ma'alatul kutub allati ta'alamna wa Jamal sama bisa. Jamal fi wa nusul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fa inna sanal hadis kitabullah wa khairul hadi Muhammad wa khairul umur muhtadaha wa syarrul umur muhtadatuhan wa kullu muhtadatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fi ulumi fid-dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fil wudu'i wa sholat. Faslun utawi ana iki fasal iku fil wudu'i ing dalem mertelake wudu. Faslun utawi ana fasal iku fil wudu'i ing dalem mertelake wudu wassolatilan salat. Wassolatilan salat pesane Kanjeng Nabi dumateng Sayyidina Ali antawisipun dipun rangkum bab tersendiri yen menika kaitane kali wudu dan salat. Qala dawuh sinten an-nabiyyu Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Ali wa Ali Istaqsi ngatok sapa sira. Ngatok dipolno secara mendalam istaqsine. Ngatok sapa sira isbaghal wudu'i nyempurnake wudu. Isbaghal wudu'i nyempurnake wudu. Sempurna niku wonten lafaz kamal juga sempurna, tamam juga sempurna. Isbagh niku asline maknane kan lapang atau luas. Jadi wudune niku kon dipolno secara mendalam, secara luas. Nisbate batasane napa aliyat niku tangan ma'al mirfaqain sampai siku niku ya dipunjuli gitu. Itu namanya isbagh, turai. Karena napa ngemben menungso niku teng akhirat akan terlihat dari auranya. Wong nak kulina wudu niku padang. Lah di isbaghul wudu niku diantarane kersane bekasnya niku semakin banyak. Cara laku niku ben boten mingker-lakelit dadi rada padang. Ya aslinya tangan sampai siku pun cukup. Terus kaki sampai mata kaki niku pun cukup. Saya ini juga akan dengkul. Aslinya kan yang wajib itu di mata kaki. Nah, di isbagh niku disempurna. Kenapa kok isbaghul wudu? Fa innahu krana sedune isbaghul wudu iku syatrul imani, separone iman. Iku syatrul imani, separone iman. Separuh niku lafate warna-warna. Ba'dunya separuh. Kalau satrun itu identik dibagi menjadi dua. Jadi mendapatkan masing-masing sama. Lah, wudu niku bagian dari satrul iman. Jadi iman niku terbagi kali. Jadi kados riwayatipun saking Ibnu Abi Syaibah, hadis saking Hasan bin Atiyah. Niku kenapa kok wudu niku satrul iman? Li anna iman yudhiru najasatul badan. Kenapa najasatul batin? Karena iman niku membersihkan najis batiniyah. Sedangkan wudu niku yutahhiru najasatul dhahir. Nek wudu niku membersihkan anggota lahiriah, nah keimanan niku membersihkan anggota batiniyah. Nah, makanya disebut satrul iman. Faidah tawaddu tanuli nalikane wudu sapa sira. Sinaosa ada pesankan
istaksi isbawal wudu ning kedah dipun perhatikan nggih menika fa idza tawaddu'ta nalikane wudu sapa sira fala tusrif mongko aja leluwian sapa sira fa idza tawaddu'ta nalikane wudu sapa sira fala tusrif mongko aja leluwian sapa sira berlebihan fil ma'i ing dalem banyu. Tusrif dari kata israf, boros, jangan terlalu berlebihan. Fa idza farauta nalikane rampung sapa sira fa idza farauta nalikane rampung sapa sira min tuhrin saking sesuci setelah selesai wudu niku. Wudu kan bersuci, menghilangkan hadas kecil. Maka faqra mongko maca sapa sira maca inna anzalnahu fi lailatul qadar. Maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadar, surat al-qadar. Ya jelas sampai rampung. Satu surat. Min ba'di husil qadamain saking sause basuh ghusli. Harakate la lahu ghusli. Min ba'di ghuslil qadamain saking sause basuh delapan lho. Nek ghuslun niku mandi. Nek ghuslun niku basuh. Bil fathi ghus. Nahu bidhomi niku mandi. Min ba'di ghuslil qadamain saking sause basuh delapan lho. Telah selesai berarti. Dipun waos asra maratin kelawan 10 pira-pira ambalan. Asra maratin kelawan 10 pira-pira ambalan. Yufarriju mongko ngilangi dari kata farroja tafrij makna asline niku bengkang. Yufarriju ngilangi sapa Allah Gusti Allah maka ing susah sira mana asline iku bengkang. Jadi Allah badhe membengkangkan kesusahane, melonggarkan dalam arti yo dilangi. Ndadekno mboten susah melih dari kata fard. Makanya istilah farji itu kan bentuknya rada bengkang. Ada jalan rumpil ngoten. Yufarij niku. Jadi ibarat kesusahan niku wonten jalan keluar. Nah, sapa wong sing sak sampune wudu kok maos niku surat Al-Qadar niku kalau Gusti Allah badhe dipun ilangi kesusahan. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Itu kan tentang diturunkannya ayat Al-Qur'an, diturunkannya Al-Qur'an di malam Lailatul Qadar yang mana Lailatul Qadar niku khairum min alfi syahr. Dan niki di antara keistimewaan umat Kanjeng Nabi niku adalah sekalipun hidupnya tidak lama selama dengan umat-umat terdahulu niku murah akeh. 100, 200 niku sekedhik. Nah kita mirsani Nabi Nuh niku 950. Bahkan wonten sing ngendikaken 1300. Niku nyapa wae nang donya niku. 50 mawon pun dangu. 50, 100 niku pun dangu. Nabi Nuh niku 950. 6 abad 600 tahun sebelum banjir bandang, 350 tahun setelah banjir bandang, 950. Ada pula yang meriwayatkan malah 1300. Jadi 950 niku sebelum banjir bandang. Setelah banjir bandang tasih sugeng ngantos 350 tahun. Wan niku dawa-dawa. Ya kuat-kuat umat-umat terdahulu nggih ngoten. Umat Nabi Musa ya umur itu agar apa? Agar ada peluang untuk mempersiapkan diri membenti akhirat. Bekal ini kersane akeh, waktune akeh kan peluang untuk membawa bekalnya juga banyak. Tapi umat Kanjeng Nabi istimewa. Mbok sinaosa tidak diberi umur panjang, standarnya itu kan sekitar 60 63 kalau melihat Kanjeng Nabi. Maksimal 120 gitu. Bahkan sadurunge 60 meninggal nggih kata. Gitu. Umumnya ini ya sekitar 60 70 itu usia-usia idealnya umat Kanjeng Nabi. Tapi sekalipun umure ratusan mboten kata. Allah niku welas saged pados sangu yang lebih banyak daripada umat-umat terdahulu.
Yaitu apa? Allah niku memberi satu waktu yang dimana niku sangat istimewa. Beramal di waktu itu kados dene beramal di dalam alfu syahrin, 1000 bulan. Yaitu Lailatul Qadar khairum min alfi syahr, akan lebih baik dari 10 bulan. 1000 bulan. 1000 bulan itu pinten? Ya kurang lebih 83 tahun, 80 tahun, 83. Niku wong dikai urip 100 niku urung mesti sing 80 nggo metenteng ibadah mboten mesti. Akeh maksiate penting gitu. Lah niku mengibadah dalam satu waktu niku saged pikantuk amal kados dene wong sing ibadah 1000 tahun. 1000 bulan. Yaitu pada waktu Lailatul Qadar. Lailatul Qadar fi khairum min alfi syahr. Niku mate Kanjeng Nabi. Niku nak dalam setahun oleh satu Lailatul Qadar, tahun kedua oleh ora koyo dene wong urip wis 100 jutaan tahun gitu. 100 juta tahun itu pun ibadah tok. Nah, niku mate Kanjeng Nabi diberi keistimewaan kados niku. Lah, Lailatul Qadar niku kapan dan jam berapa, kapan dan tiap apa niku tidak dipastikan dening Allah. Cuman diwe bocoran di bulan Ramadan, di tanggal-tanggal ganjil biasanya cuma. Tapi sengaja disembunyikan. Kados dene Allah niku menyembunyikan waline Allah di dalam tiap orang. Niku agar apa? Agar orang itu tidak sembarangan dengan sesama. Tidak berlaku yang semena-mena. Misal kita dengan si A mboten sae. Tidak tahunya gigit niku adalah wali. Karena wali, kita berbuat buruk kepada wali, itu pada diwadabi dengan Allah. Makanya kepada siapapun kita harus waspada. Jangan-jangan dia wali, ya kan? Karena memang Allah itu menyembunyikan walinya di dalam tiap-tiap orang. Bagaimana Lailatul Qadar niku Allah sembunyikan di dalam bulan Ramadan. Kesannya apa? Mulai tanggal 1 sampai habis Ramadan itu dia berlomba-lomba mencarinya. Saatnya dituhno Lailatul Qadar niku tiap tanggal 3 banget. Ya wis paling metenteng ibadah tanggal 3 tok. Gitu. Itu sengaja dirahasiakan kersane sejak awal hingga akhir Ramadan niku semangat anggenipun ibadah. Berlomba-lomba mencari Lailatul Qadar yang mana niku khairum min alfi syahr. Ibadah di hari itu seperti 1000 bulan. Rong tahun wis aman, ibaratnya modal itu ke tengah akhirat niku pun aman. Dan niku diantara keistimewaane umat Kanjeng. Nak bar wudu kok maos surat niku asra marrah 10 kali yufarijullahu hammaka. Ya Ali, ya Ali, idza faragta nalikane rampung sira. Pesan saya Kanjeng Nabi teng Sayyidina. Ya Ali, idza faragta nalikane rampung sapa sira minan toharoti saking sesuci fakhud mongko ngalapo sira ambillah ma'an ing banyu wamsah lan ngusapo sapa sira fakhud mongko ngalapo sapa sira ma'an ing banyu wamsah lan ngusapo sapa sira biyadika kelawan biyadaika harokate cetakan mesin ini cok harokate keler. Biyadaika kelawan tangan loro sira niku tasniyah niku huruf sebelumnya ya itu di fathah. Kalau mahalin nasab atau mahal jar itu kalau tasniyah, bedanya kalau jamak mudzakkar salim sebelum ya niku dibaca kasroh, niku kalau jamak. Kalau tasniyah sebelum ya dibaca fathah. Rajulaini, rajulina, muslimaini, muslimina, muslimani tasniyah, muslimina jamak. Yaden itu tasniyah, tangan loro, ora tangan telu. Biyadaika kelawan tangan loro sira usap raqabataka ing gulu sira, usapno gulune. Asline batese niku mboten sampai gulu. Tapi niku nek iso dibasuh. Gini ku bagian dari isbahul wudu niku sempurna. Karena nggih tenger nemben niku apa namanya bekas asar wudhu niku ketinggal tengah akhirat. Ketinggal. Wakulan ngucap sapa sira. Wakulan maca sapa sira subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Allahumma subhanaka
Allahumma subhanaka kelawan moho suci panjenengan. Niku terkepnya menjadi maf'ul mutlak, kelawan moho suci panjenengan. Niku harusnya saderenge niku usabbihu subhanaka. Nyucikake ingsun subhanaka kelawan nyucikake panjenengan. Allahumma du Gusti Allah. Allahumma niku asalnya ya Allah, jadi Allahumma. Kados dene Makkah itu asalnya Bakkah, Bakkah dan Mubarakah. Aslinya Bakkah menjadi Mekah. Oh, ya Allah jadi Allahumma. Wa bihamdika lan kelawan muji panjenengan. Asyhadu nekseni sapa ingsun. Asyhadu nekseni sapa ingsun an ing seduhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud. Iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta angin panjenengan Allah. Illa anta angin panjenengan. An itu adalah kados dene ambil nawasih kana wa akhwatuha inna wa akhwatuha. Inna anna niku kan tansibul isma wa tarfa'ul khabar salah nahune menasabkan isim merupakan khabar. Anna inna anna. Lah an itu sebenarnya anna yang ditakhfif. Makanya fungsinya sama seperti anna sama seperti inna, yaitu menasabkan isim merupakan isimnya apa? Itu isimnya berupa dhamir sya'an. Makanya artinya an sedune kelakuan, dan kelakuan itu adalah sya'an. Lafaz sya'nun yang menjadi isimnya anna. An itu anna yang ditakhfif. Kemudian secara prosedur konten hobari, lah hobari itu lafaz la ilaha nih, jumlah la ilaha. An ing sedune kelakuan ikulah la ilaha itu adalah khobarnya anna atau an yang ditakhfif. Anna yang ditafik jadi an. Wahdaka hali ijene panjenengan Maha Esa. La syarika ora ana kang nyekuta niku maujud. La ilaha ya ana maknane iku maujud. La syarika juga ada iku maujud. Karena la itu beramal seperti amalnya inna, menasabkan isim. La syarika merupakan khobar-khobarnya iku maujudun, iku ditakdirkan. La syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud. Syarika itu yaknya disebut. La syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud laka maring panjenengan. Laka maring panjenengan astaghfiruka amrih ngapura ingsun ing panjenengan. Dari kata ghafara ikut wazan istaghfara, istaf'ala. Jadi yungkalu as-sulasi ila wazni istaf'ala. Aslinya ghafara menjadi istaghfara. Itu diantara fungsinya dengan bisyadatul hamzah wasol. Itu hamzah yang di depan kan hamzah wasol. Istaghfiru itu hamzah wasol. Kemudian fi'il mudhari'nya yastaghfiru menggunakan hamzah mudhari'ah astaghfiru. Hamzah wasolnya itu hilang ya. Istaghfiru menjadi hamzahnya hilang. Itu hamzah yang astaghfiru itu hamzah mudhari'ah yang menunjukkan arti mutakalim wahdah. Ada yastaghfiru, ada tastaghfiru, ada astaghfiru, ada nastaghfiru. Bila menggunakan hamzah mudhari'ah. Asalnya kan istaghfara yastaghfiru, hamzahnya langsung hilang jadi yastaghfiru. Itu hamzah wasal, wasin watak, tambahannya untuk hamzah wasal, untuk sin, untuk tak. Lafaz asalnya ghafara. Ikut wazan istaghfara niku di antara fungsinya adalah litolabil fi'li. Makanya maknanya nyuprik. Ghafara maknanya ngapura, ikut wazan istaghfara minta ampun, minta ngapura. Astaghfiruka amrih ngapura sapa ingsun ing panjenengan. Wa atubulan tobat sapa ingsun. Wa atubulan tobat sapa ingsun. Juga fi'il mudhari' sama. Kalau atubu ikut wazan biasa, taba yatubu, taba tatubu, kalau menggunakan tak mudhari'ah.
ada natubu, tergantung subjeknya. Fa'ilnya kalau mutakalim wahdah yang menggunakan hamzah mudhari'. Kalau mutakalim ma'al ghair, natubu, kita atau kami bertobat. Kalau hamzah mutakalim berarti saya. Wa atubulan tobat sapa ingsun ilaika maring panjenengan. Sumangdur nuli ningalana sira. Sumangdur nuli ningalana sira ilal ardi maring bumi. Yuk mirsani mandang, melihat ke bawah, bukan berarti juk melihat tanah langsung pamane jero becik juk metu dalam tanah niku teko mirsani mandang. Kados dene nadru ila sama niku dalam arti yang mengangkat kepala ke atas, ora kudu juk kedah metu nyawang langit. Intine niku juk madhep mandang. Sumangdur ilal ardi. Wa kullan maca sira asyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluh. Maknane asyhadu nekseni sapa ingsun anna Muhammad dan ing seduhune Nabi Muhammad. Nah ini sama kalau mau Allah ilaha illa anta ini. Kalau anna itu jelas anna, kalau Allah ilaha illa anta itu anna yang ditakhfif. Kalau Allah ilaha illa anta isinya dikira-kirakan berupa dhamir sya'an. Kalau ini isimnya jelas, yaitu lafaz Muhammad dan anna Muhammad dan sedune Kanjeng Muhammad iku abduka kawula sira. Kenapa kok anna Muhammad dan abduka, mboten anna Muhammadun abdaka? Karena fungsi pengamalannya anak kan tansibul isma wa tarfaul khobar, menasabkan isim. Lafaz Muhammad sebagai isimnya harus dibaca nasab anna Muhammad dan inna waha abduka inna waha ghafurun anna Muhammad dan anna Muhammad dan abduka. Itu dengan kana ana sapa Muhammadun iku abdaka. Kana Allahu ghafurun. Anna Muhammadan iku abduka wa rasuluka lan utusan panjenengan. Itu secara maknanya. Makanya kalau zikir-zikir wiridan itu kalau bisa tahu maknanya. Kalau baca Al-Qur'an orang ngerti maknanya rapopo, niku pun mengandung pahala. Berbeda dengan zikir. Niku kalau bisa tahu artinya. Makanya di sini diartikan la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik asyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluh. Niku artinya kalau dia kenal. Nah, Al-Qur'an sih maca tanpa harus tahu maknanya itu pun mengandung pahala. Berbeda dengan zikir-zikir selain Al-Qur'an. Fa inna man krana sedune wong ola kang maca sapa man hadza ing iki subhanakallahumma wa bihamdika ila akhirih niku wau nek kersa maos niku ghafara. Ghafara mongko ngapura sapa Allahu Gusti Allah kula saghiratin ing saben-saben dosa cilik wa kabiratin lan dosa gedhe. Nak munggah Ahlussunnah dan pun niku wonten ada dzanbun shaghir, ada dzanbun kabir, wonten dosa kecil, wonten dosa gede. Berbeda dengan kaum Qadariyah, iku dosane gede kabeh. Nah, Ahlussunnah ana dosa cilik, ana dosa gede. Lah, nek sing saged diilangi dan pun mata kodama minta niku mata kodama minta dosa-dosa yang telah lalu, dosa-dosa yang akan datang niku kebanyakan mayoritas tafsirannya adalah dan pun shaghir, dosa-dosa kecil. Mamane awake dhewe wudu, mboten niku dosane ilang. Dimundhul maca selawat, dosane ilang. Niku dosa-dosa kecil. Dosa-dosa ringan, mamane kita apa ngerjani temennya atau apa, pokoknya dosa-dosa yang mboten bagian dari kabair. Nah, dosa kecil, dosa gede kan jelas, perzinahan, membunuh, minuman keras dan lain sebagainya itu kan dosa hukukul walidain. Nah, dosa-dosa yang kecil itu kan juga kathah. Lah, sing dadi ngapura dosane dengan media-media yang sangat banyak niku, ada wudu, ada tabassum, senyum dengan sesama ini kan bisa nglebur dosa. Terus dengan sedekah, dengan sholawat, itu adalah dosa-dosa kecil. Lah, nek sing bacaan doa niki niku Allah mboten ngapura dosa kecil tapi kulla shaghiratin wa kabiratin. Lan dosa gede. Ya Ali wa Ali, innal malaikata setuhune malaikat iku yastaghfiru nyuwunake ngapura sapa malaikat
Innal malaikata sedune malaikat iku yastaghfiru lan nyuwunake ngapura sapa malaikat lil insani maring menungso madama ing dalem selagine langgeng sapa insan madama ing dalem selagine langgeng sapa insan iku ala taharatin ing atase suci iku ala taharatin ing atase suci walam yahdas lan durung hadas sapa insan walam yahdas lan durung hadas sapa insan dawuh Kanjeng Nabi teng Sayyidina Ali ya Ali innal malaikata yastaghfiruna lil insani madam ala taharatin walam yahdas ya Ali sedune malaikat niku senantiasa memintakan ampun kepada orang-orang selama orang itu dalam kondisi suci mboten berhadas. Makanya banyak ulama yang menyarankan kon dawabul wudu, kon nglanggengake wudu di antara faedahnya niku malaikat niku nyuwunaken ngapura terus dumateng tiyang niku. Sithik-sithik wudu mumpung tasih bujang terutama. Tasih tempodo, tasih bujang tempodo kan putra dhewe putri dhewe. Paling batale wudu ki apa? Pol-pole yang ngentut niku tok sih. Arep memek wong wadon ya arang-arang nang pondok. Ana apa ya adoh gitu. Mosok sejauh ngoten batal ya ora batal kan ora batal. Nah berbeda ketika mun rumah tangga arep damel wudu niku angel. Nembe mau rampung wudu senggolan bojone. Gitu. Ora senggolan pahat sok kerjane bojone ngerti dambung komburi gitu. Batal sening to, mulai-mulai batal. Lan niku repot. Nek mumpung tasih pondok ten pondok niku saged diupayakan dawa nglanggengaken wudu. Di antara faedahe yastaghfiruna lil insan. Malaikat niku nyuwunaken ngapura. Selama tiyang niku mboten hadas nikulah di antara pentingipun gadhahi wudu. Ya Ali he Ali. Maning tasala mamutai sapa nemo iku iktasala adus sapa man. Yaumal Jumu'at ing dalem dina Jumat. Sapa wong sing gelem mandi dina Jumat. Karena niki ya termasuk nyinggung wong-wong sing ora biasa adus. Nek iso sinaosa hobine ora adus, nek Jumat adus. Wis to nek Jumat adus. Sinaosa ora seneng adus, pokoke nek Jumat adus. Itu faedah gede. Nah kamane wong sing biasa adus iki ora iso dikongkon wis adus. Man utai sapa nama iku itasala tapi kudu ngerti. Karena innamal a'malu binniyat tergantung niat. Nah orang ngerti ya kuwi ora ngandung pahala. Segala yang mubah itu akan menjadi sunnah, akan menghasilkan pahala tergantung niatnya. Awake dhewe kepyak-kepyok rauh kalih wudu niku benten. Mungkin pergerakannya sama, gebyur wajah. Tapi kalau diniatil wudu niku ya pahalane wudu. Kan ngoten. Tindakannya sama kalau niatnya tidak sama nggih. Sama jenglat-jenglit nah ora niat salat ya udah dadi salat. Lah, makanya dingerteni riyen kabeh niku diilmoni. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi. Kabeh kudu dilmu. Termasuk hal-hal sepele. Nah, kita tahu bahwa sapa wong sing gelem adus dina Jumat ghafaro. Ghafaro mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah maring man sing gelem adus niku. Ghafaro mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring man ngapura ma ing dosa bainal jumati ilal jumat. Bainal jumu'ati ing dalem antarane Jumat ilal jumu'ati maring Jumat kang meneh. Maring Jumat kang meneh. Dados sapa wong gelem mandi Jumat, dosa-dosane di ngapura dening Allah antara Jumat sak sampune dia mandi dumugi Jumat ke depan. Tapi niku wonten sing ngendikaken maksudipun di ngapura mabena Jumat ila Jumat niku selama dia itu mboten hadas. Ayo angel to. Tapi to mriki ya pinter ulama ora ditampilno. Kersane apa ya ngertine pokoke di ngapura sampai Jumat ngarep. Padahal den nafsiri niku maksudnya adalah selama dia tidak hadas. Anjukane hadas tekan Jumat ngarep ya suwi. Apa? Sulit. Dan itu penting. Sapa wong mandi Jumat di ngapura dosa. Makanya ada istilah anjuran kon berhubungan di malam Jumat kanggone suami istri. Mergone apa? Mau ndak mau kan habis baru berhubungan kan yo adus.
Gitu. Anggelan niku adusen niku mangke sing faedahe mandi Jumat. Jadi sebenarnya berhubungan di malam Jumat itu mboten kok sunah Rasul, karena tidak ada keterangannya sunah Rasul. Tidak ada, ya sunah Rasul. Tidak ada keterangan sunah Rasul di malam Jumat. Setupaing ya oleh ora kudu malam Jumat. Sunah terus niku. Engko mung matani wong kafir to berhubungan kali garwane niku. Mosok yang mulakno ngaji, wonten keterangane niku. Mulakno wong sing paling penak niku ya wis bebojoan niku. Matani wong kafir gampang, to kon mbake bojone niku wis oleh pahalane matani wong kafir. Dan niku istilah apa namanya sunah Rasul niku mergane kan Jumat niku Sayyidul Ayyam. Gustine dino gitu. Kalau Sayyidul Syuhur niku kan Syahrul Ramadan. Kalau Sayyidul Ayyam niku adalah Yaumul Jumat. Karena hari sing paling istimewa niku adalah hari Jumat. Sayyidul Ayyam. Nah, niku nglampahi ibadah-ibadah sing biasanya di hari-hari biasa dilampahi niku dilakukan di hari Jumat itu pahalanya lebih luar biasa karena Jumat niku Sayyidul Ayyam. Makanya sing biasa berhubungan di hari-hari biasa malam Jumat berhubungan terus tetep Pak. Ngoten niku Bapak. Ya, niku bukan berarti sunah Rasul niku orang ngedalil sunah Rasul malam. Dan di antara efeknya adalah ketika berhubungan badan mangke kan mandi. Nah, mandinya itu juga nanti masuk dalam kategori manik tasala yaumal Jumat ghafarallahu lahu ma bainal Jumat. Makanya wajar ketika di dalam kitab-kitab oke niku ada anjuran kon berhubungan di malam Jumat kersane nanti ada apa namanya kegiatan yang namanya mandi Jumat. Tapi orang berhubungan bahwa ya tetap mandi. Nang pondok kan tidak golek berhubungan karo sapa kan bingung naon burung ana gaduhane. Nah, ya sebenarnya mandine niku. Itu kan mergo saking-sakinge nek males atus akhirnya digawe berhubungan. Nah, berhubungan kan mau ndak mau kudu mandi. Nah, kanggone wong sing ora males atus ya teko mandi biasa. Niat mandi Jumat. Ngoten niku pahalane gede. Termasuk ghafarallahu lahu ma bainal Jumat ilal Jumat. Wa ja'ala lan dadekake sapa Allah. Bahkan Allah ndadosaken dalika ing mengkono-mengkono ghusluni mandi Jumat. Pun ndadosaken sawaban ing ganjaran fi qabri ing dalem kuburan iman. Kono nggo sangu teng kuburan. Terus pahalane tiyang niku. Padahal mandi ini kan ya seger to penak. Memang tidak semua yang mengandung pahala itu yang rekoso-rekoso mboten. Sing enak-enak yang mengandung pahala banyak, termasuk mandi niku ya enak. Gitu. Berhubungan kali garbone niku juga enak, jadi sapa ora enak. Mulane Kanjeng Nabi niku kan nate di dawuh teng sahabatnya kan satu ketika wonten sing meri. Kanjeng Nabi niku kok rencang-rencang kok penak temen. Duit duwe gitu. Akhirnya Arab sedekah rono-rono bisa. Lah kami sing melarat-melarat yo piye Kanjeng Nabi pengen iso oleh pahala sedekah. Dijawab Kanjeng Nabi di tasbihin sedekah. Di dalam tasbih itu juga ada sedekah. Dibaca di dalam bacaan la ilaha illallah juga ada sedekah. Bahkan tabassum niku juga sedekah. Senyum kepada sesama niku sedekah. Jadi modalnya wong ora duwe wong melarat-melarat niku nek pengen sedekah ya dengan cara yang lain, tidak harus pakai uang. Yang penting kan esensinya pahalanya itu bisa didapat. Gitu. Pahalane wong sugih pahala sedekah dengan cara mentasarufkan hartanya. Kanggone wong sing ora duwe ya masih bisa mendapat pahalanya sedekah. Dengan cara-cara yang lain, baca tasbih, tabassum, bahkan fi bud'in sedekah. Di dalam buduk niku juga ada sedekah. Sahabat kan juga kaget. Kanjeng Nabi mosok teng dalam mosok nang buduk kok ana sedekah. Buduk itu kan kelaminnya seorang perempuan. Mosok ana sedekah. Nggih. Segala sesuatu yang kau niatkan baik jadinya baik atau tidak? Ya baik. Makanya nisbatnya seorang suami manakala memanfaatkan apa yang ada pada istrinya dengan baik, digauli dengan baik, itu juga mendatangkan pahala. Nah itu kan barang sing enak tapi datangno pahala.
Ora kabeh sing ora enak iku sing ono pahalane mboten. Jarine kan yang enak-enak dilarang. Ya memang mayoritas tapi juga banyak juga sing enak-enak itu mendatangkan pahala. Mandi niku ya seger enak. Niku ndatangno pahala. Bahkan wasakulalan abot apa sawab. Abot ganjaran tersebut alami jadi ngatasi timbangane man. Jadi kelak ketika yaumul hisab ditimbang antara amal baik dan buruk, pahala dari mandi Jumat itu bobotnya lumayan, fakil, lumayan abot timbangan. Ya lumayan lah, oleh pirang-pirang kilo ibaratnya lumayan. Ketimbang amal-amal yang lain ini rotok lumayan, rotok abot. Ono bobotnya. Ya Ali yuhi Ali. Alaikana tepana sapa sira bisiwaki kelawan siwak. Bisiwaki kelawan siwak kon mulinakno siwak. Bahkan Kanjeng Nabi niku nate dawuh seandainya tidak memberatkan kepada umatku niscaya aku akan perintahkan setiap mau wudu niku siwakan. Tapi mergo kayane abot yo oleh Kanjeng Nabi mboten diperintahno. Lah kok dadak disinggung bareng apa Kanjeng Nabi nek memang ora ajeng diperintah. Lu nandakna bahwa misal dilampahi niku saene sae sangat. Istilahnya sunnah yang muakkad. Karena sempat mau diperintahkan tapi mboten siyos, pertimbangannya adalah memberatkan. Itu nandakno amalia tersebut adalah muakkad. Kados dene siwak niku juga muakkad. Ya bisa dengan kayu, kalau yang afdal kan kayu arok. Kayu siwak niku wonten iki apa? Nang boten wonten ya pokoke benda-benda yang kasar. Aja tangane kancane tapi di tangan kain apa. Kalau kancane sing biasa kan tangane kasar, nggo siwakan. Ya aja. Lah niku sunnah siwakan. Kalau pakai pasta gigi juga bisa. Karena intinya kan di itu, di apa namanya? Menghilangkan bau mulut niku. La fafihi mongko iku ing dalem siwak arbaatun utai papat wa isrun nalan 20 berarti 24 apane fadilatan fadilai fi dini ing dalem agama wal badanilan badan. Wong nek siwakan, ternyata di dalam siwakan niku arbaatun wa isuna fadilah fil din wal badan. Wonten 24 keutamaan berkaitan dengan agama dan badannya. Cara teng awak niku nyehataken. Jadi sehat teng apa namanya teng gigine niku sehat. Secara agama juga demikian, ada fadilah. Wonten salah setunggalipun hadis sing ngendikaken salatun bisiwak sing apa naku iku khairum min sab'ina sholatan biwari siwak. Sholat sing dilampahi dengan siwakan dulu niku khairun langkung sae min sab'ina sholatan min biwari siwak. Langkung sae 70 sholat yang di situ dilakukan tanpa bersiwak. Niku wonten riwayat kados niku. Berarti secara adin niku fadilah kata. Anton melih rakaataini bisiwak khairun min sab'ina rakaatan biwari siwak. Salat 2 rakaat ning kalih siwakan niku langkung sae tinimbang 70 rakaat sing boten siwakan. Niku riwayat-riwayat niku. Pengetahu babul hadis tentang dihul qaul. Niku kaitannya kalih siwak fadilah seperti itu. Ya Ali yuhi Ali. Alaikana tepono sapa sira bisolati kelawan salat fi auqatiha ing dalem pira-pira wektune salat fi auqatiha ing dalem pira-pira wektune salat dipeseni kalih Kanjeng Nabi Sayyidina Ali niku kon salat di dalam waktunya karena kan inna sholata kanat alal mukminina kitaban mauquta. Salat niku wis ditentukno wektune. Subuh niku ya tekan matahari apa tuluh syams. Duhur mulai zawal sampai asar sampai maghrib sampai isya. Aja kok subuhan jam 09.00 niku wis ora wektune. Gitu. Perintah Kanjeng Nabi kon salat fi auqatiha. Sing penting nang njero wektune salat. Burung 14. Arab jam pira wae monggo ibarat duhur. Duhur kan
mulai taruhlah jam 12 sampai jam 3. Ya wis kono arep jam 12 monggo, jam 1 monggo, jam 2 monggo, jam 3 kurang sithik ya monggo, sementing fi auqat, masih dalam lingkup waktunya sholat. Nah, cuman ada dalil-dalil yang mengatakan fi awal waktu niku langsung sae. Tapi tidak mesti. Wonten sing sholat sing sae di akhir waktu ya ono. Terus dene sholat zuhur niku saene malah rada akhir, mbene rada adem. Sholat isya niku juga kita tinggal pilih dari sahabat Abu Bakar atau Sayyidina Umar. Ya sahabat Abu Bakar sholat isya kasih. Nah Sayyidina Umar rada akhir. Sayyidina Umar keri-keringan sholat. Ya tinggal kita main dulu sopo. Intinya apa? Jadi tidak semua itu awal waktu yang paling sae. Ada juga riwayat akhir waktu ya sae atau zuhur niku Kanjeng Nabi menentani rada adem. Pagi panas-panas ya ngoten niku. Engko wae rada awan, rada adem. Niku ya yang pasti kan tidak keluar dari auqatnya, tidak keluar dari waktunya. Nah, itu pesan yang disampaikan Kanjeng Nabi dari Sayyidina Ali kon as-sholat fi auqat. Fa innaha karena sudune sholat fi auqat. Nah, gelem sholat tepat waktu, boten sampai kodak niku. Iku raksu kulli fadilatin, pokoke saben-saben fadilah. Pokoke saben-saben fadilah. Keutamaannya siwakan ya wonten keutamaan. Apa paling sholat. Dari segi agama mutahhir marghatun li rabbi, dadekna Allah ridho namune wangi to. Secara badan juga mutahhirun lil fami. Mulute bersih. Jadi fungsinya kata siwakan. Gosok gigi. Lah salat ing dalam waktu iku rasukuli fadilatin wasana mukuli ibadatin lan puncake saben-saben ibadah. Sanam niku manasane kan bongkol. Nah nisbate unta niku punuk. Kang dhuwurane ngoten niku. Makanya diartikan puncak. Puncake saben-saben ibadah. Ya aliyuhi ali, karena apa? Salat niku nggih penting. Termasuk Kanjeng Nabi diperjalankan malam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan ke langit. Niku oleh-oleh kan perintah kon salat. Sing wawane ping 50 sempat skenario ne dikongkon 50 yo oleh dispensasi jadi 5 waktu niku. Niku kan salat. Bahkan di akhirat amaliyah pertama yang dipertanyakan itu adalah salat. Salat niku sebenarnya kanggo setiap manusia itu wajib. Wong kafir niku nggih asline wajib, cuman secara syariat tidak diwajibkan karena syaratnya di antara sholat itu kan ada niat. Lah yang ahli niat itu harus iman. Wong nak mboten iman iku niate ora kanggo. Lah carane piye? Nak wong pengen wong kafir pengen sah salate yo kudu beriman dulu mlebu Islam. Makanya secara syariat tidak diwajibkan, tapi sebenarnya hakikat wajib. Terbukti apa? Terbukti di akhirat niku satu ketika neraka wel atau apa niku wong kafir ditangleti. Kamu napa kok mlebu neraka? Jawabannya mergone ora salat. Lah emang wong kafir wajib. Secara syariat kan tidak wajib. Nah itu nandakno bahwa sebenarnya salat itu wajib. Ya kersane salat niku saged dilampahi ya mlebu Islam. Iman riyen karena niat itu syaratnya adalah sing saged nglampahi niat adalah orang yang termasuk ahli niat adalah orang yang beriman. Makanya wong kafir pun ya aslinya ya kon salat ya carane mlebu Islam. Itu saking pentingnya salat, bahkan membentuk akhirat pertama kali yang ditanyakan adalah salat. Orang yang kuliah rampung pirang tahun niku wonten salat niku piye? Ikan genep apa ora. Makanya di antara welase Gusti Allah melalui Kanjeng Nabi diajarkan kon ada salat-salat tambahan, salat sunah, rawatib, qobliyah, ba'diyah, ada duha, ada tahajud, ada witir dan lain sebagainya. Itu untuk mengantisipasi bolong-bolongnya salat-salat fardu, nggo nambel-nambeli ngoten niku. Sok-sok kadang mungkin kelalen pernah ora salat, rumangsane wis salat. Karang saking kulinone nang jam 2 niku salat zuhur, wis kelewat jam 3 ya rumangsane wis salat. Padahal belum. Nah itu kan bolong.
itu nanti bisa tertambali dengan sholat-sholat sunnah. Atau mungkin yang disengaja pernah nggak sholat saking suwine sekelalen, niku ya bisa ditambali dengan sholat-sholat sunnah. Nah, karena memang sholat itu sangat penting, sampai bolong pun perlu ditambal. Nah, di antara yang bisa nambali ya sholat-sholat sunnah niku. Makanya jangan menyepelekan sholat sunnah kalau kita tidak bisa mengandalkan sholat wajib kita. Ya Ali tamanna. Bahkan nih kita mana ngarep-ngarep sapa Jibril malaikat Jibril. Ngarep-ngarep itu berharap, tamanna. Kados dene lafaz la'ala niku kan fungsine litamani karo taroji di dalam nakune. Kalau bedanya apa? Kalau tamani niku berharap sesuatu yang tidak mungkin terjadi, kalau taroji niku berharap sesuatu yang mungkin terjadi. Tamana, andaikan masa muda itu kembali lagi, itu kan tidak mungkin terjadi. Wis tua ya wis lanjut mati kan, mumpun orang mungkin banget. Tapi nak taroji berharap sesuatu yang mungkin terjadi. Boan itu kekasihnya nanti kesini, kan mungkin ketemuan nanti. Itu kan sesuatu yang mungkin terjadi. Lah taman nih atau tamanan itu berharap sesuatu yang buatan mungkin terjadi. Makanya lafadznya nganggone taman. Tamana ngarep-ngarep sapa Jibril malaikat Jibril berharap yang tidak mungkin terjadi. Ayyakuna yen to ana sapa Jibril iku min bani Adam saking bani Adam. Karena wis ora mungkin malaikat Jibril itu golongan malaikat. Orang mungkin dadi menungso. Nak mendo-mendo tak disaged. Tapi beliau itu berharap seandainya aku iso kaya menungso. Ngoten niku. Tamana Jibril ayyakuna min bani Adam. Ya Ali, malaikat Jibril niku sempat berharap andaikan aku jadi manusia. Iku pengen apa? Bisab ihisolin krona pitu biro-biro pakarti. Malaikat Jibril itu pengen ngelakoni 7 hal. Nah makanya yang wis kadung dadi menungso dimanfaatkan. Nah iso 7 hal iki dilampahi wong Jibril pengen. Seandainya aku jadi manusia, aku tuh pengen ngelakoni 7 hal. Napa niku 7 hal niku? Rupane as-sholawati al-khamsi. As-sholawati sholat al-khamsi kang 5. As-sholawati sholat al-khamsi kang 5 ma'al imami sertane imam, yaitu sholat berjamaah, sholat 5 waktu bersama imam. Ini diartikan sholat berjamaah, jangan diartikan sepenting sholat 5 waktu bicarane iso karo imam, ya boleh kanca sing jenenge imam umpamane. Takon batin nang sebelahku umpamane. Kon lungguh wae mang, lungguh mang sing aku salat sebelah ana awakmu umpamane. Ya mboten ngoten. Salat ma'al imam itu maksudnya berjamaah. Ora njuk karo kang imam. Salat berjamaah niku berarti fadilah ageng sangat sampai malaikat Jibril andikan jadi manusia pengen berjamaah. Pahalane nggih gede salat sendiri kalian berjamaah niku nggih selisih pinten 27 derajat. Tapi karo riwayatul aktsar minas sahabat niku sholat sendiri kali sholat jamaah niku bi khamsin wa isrina darajat, selisihnya 25 derajat. Wonten riwayat sing dikatakan sholat sendiri niku sholat jamaah niku langkung sae ketimbang sholat sendiri selisih 20 derajat. Itu yang paling populer. Tapi mayoritas riwayat saking sahabat iku adalah bi khamsin wa isrina darajat. Selawe 25 derajat. Pitulikur ya wonten riwayat. Tapi yang paling kathah niku 25. Nah, terlepas dari derajatnya berapa, yang jelas niku luwih afdal ketimbang salat. Yang 27 itu riyen mergo sahabat nate ketinggalan jamaah. Yo saking gelone niku salat ping 17. Ya ora iso ganti. Ming afdaliyah itu langkung sae 70 derajat. Tapi bukan berarti bisa digantikan dengan sholat yang itu liko, tidak bisa. Wa mujalasatil ulama ilan mujalasah ulama, ngruwangi lungguh ulama, kon jagongan kalih ulama, serawung kalih ulama. Niku diantara keinginan malaikat Jibril seandainya jadi manusia. Pramila kita ditakdirkan saged urip teng pondok niku bagian dari kenikmatan tersendiri. Karena secara tidak langsung kita bisa mujalasah terus dumateng ulama, dumateng kiai ini. Padahal fadilah ini ku ageng. Mujalasah dumateng ulama.
man jalasa aliman faka'anna majalasani di dunia. Dewe Kanjeng Nabi sapa wonge kok mujalasa jagongan lenggahan kali wong alim niku kaya-kaya lenggahan karo aku teng donya kata Rasul. Lah nek wong nate lenggahan karo aku teng donya ya ngomben kumpul aku teng akhirat. Nah kumpul kali Kanjeng Nabi berarti teng surga. Ora mungkin teng niku di antara fadilah kumpul dumateng ulama. Bahkan wonten setunggal riwayat Kanjeng Nabi niku ngendika kalih sahabat Abdullah bin Mas'ud yang dikenal dengan Ibnu Mas'ud. Ya Ibnu Mas'ud julu suka saatan fi majlisil ilmi niku sekalipun la tamassu kolam wala taktubu harfan khairul laka min ibtiraqobah. Jadi apa namanya, hei Ibnu Mas'ud lungguhmu sesaat gelem lenggah sekedap ngeten iki teng majelis ilmu sinau seorang nyekeli pulpen wala takdubu harfan sinau mboten nulis cara nak ngaji ora maknani ora apa iku khairun laka min ibki alfi raqabah. Ternyata niku langkung sae ketimbang memerdekakan 1000 budak. Padahal kita tahu zaman riyen memerdekakan budak niku pahalane gede sangat. Memerdekakan 1000 budak niku urung sepira. Luwih khair langkung sae ketimbang julus juga saatan fi majlisil ilmu. Nah, itu pentingnya mujalasah dengan ulama karena di situ ada ilmu-ilmu yang kita dapat. Karena di dalam forum mujalasah dengan ulama itu berarti menjadi majelis ilmi. Padahal lungguh saatan fi majelis ilmi sekedap ora suwe ora sinau seorang pulpen, ora nulis, ya kan? Ora nyatet lah. Iku mawon khairun langkung saya. Niku wonten riwayat kados niku. Karena memang ulama niku warasatul anbiya. Bahkan perintah-perintah kon mulyana ulama juga kata. Jadi mulyana dumateng ulama, ya kan? Maka nak gelem mulyana kalau ulama berarti akromani kata Rasul. Berarti dia telah memuliakan. Nak wong kok memuliakan aku berarti akramallah. Berarti dia telah memuliakan. Nak wong niku memuliakan Allah fa ma'wahul jannah. Maka tiyang niku panggonane teng surga. Ngoten niku. Wa iyadatil maridi lan nyambangi wong lara. Wa iyadatil maridi lan nyambangi wong lara. Pentingnya wong alim niku pramila mumpung dhewe kesempatan teng pondok dimanfaatkan untuk bicarane dadi wong pinter, wong sing alim, syukur al-alim al-alam. Memang perintahnya itu tolakul ilmi, betul diperintahno kon pinter. Perintah itu kon golek ilmu. Ora diperintahno perkara pinter kan Gusti Allah. Tapi harapan kita syukur-syukur bisa dadi wong sing alim, wong sing pinter niku boten manfaati dumateng awake dhewe tapi juga manfaati dumateng sekitar. Bahkan wong alim niku diwedeni setan. Dadi wong alim niku terutama wong alim faqihun ai alimun bi ilmi syariat, wong sing ngalim ilmu syariat wahidun mutawarri sinau saming setunggal ning wirai niku ya apa namanya menjauhi barang haram, ya kan? Wong alim syariat tapi wirai jadi takul maharim iku ternyata asyaddu ala syaitan. Kanggone setan iku luwih berat tinimbang min alfi abidin sing mujtahidin jahilin, daripada wong sing alim ibadah bukan min satu tapi min alfi abidin tinimbang 1000 wong alim ibadah sing mujtahid sing bersungguh-sungguh anggene ibadah ning jahil bodoh. Makanya ada istilah al-alim naumul alim khairum min ibadatil jahil. Turune wong alim niku langkung sae tinimbang ibadah wong bodoh. Ibadah apa nak bodoh ya serabu, ngawur kok. Ora genah-genah. Makanya mungguhe setan niku wong sing ngalim sinasa ming setunggal tapi wirai. Niku lebih abot mungguhe setan ketimbang ngadepi min alfi abidin mustahidin ning jahili. Wong sing alim ibadah bodoh, ya kan. Sinasa sewa enteng mungguhe setan. Wah, sholat metengen ibadah wiridan meteng kok nek ora dingilmoni digodha setan gampang.
luwih abot satu faqihun wong sing alim ilmu syariat tapi wirane. Itu jari setan, pengakuan setan ngoten niku. Lah kok iso ngerti lah itu riwayat saking Kanjeng Nabi, setan kondisinya seperti itu ketika ngadepi wong alim. Nah itu pentingnya dumateng dadi wong alim. Wa iyadatil maritilan nyambangi wong loro. Itu diantara angen-angen malaikat Jibril kalau jadi manusia pengen menengok orang sakit. Bahkan wonten setunggalipun riwayat wong sing iyadatul marid tapi as-sholeh niku yastaghfiru, malaikat mendoa 70 malaikat, 10 malaikat yastaghfiru. 70 malaikat itu melu njalukno pengapura dumateng tiyang. Makanya nek ana kancane sing lara apa meneh jelas wong saleh tiliki sambang. Wong malaikat Jibril kuwi pengen niku nek dadi manusa pengen tilik wong lara bareng. Ora mung kondangan-kondangan tok. Tilik wong lara pengen. Karena pada antara faedah nek wong tilik lara itu 70 malaikat memintakan ampun dumateng tiyang niku. Kalau tilik wong lara terutama soleh. Kalau tidak soleh itu tidak apa-apa, yang penting tilik wong lara lah. Itu ada yang nafsiri yang soleh, tapi secara umum dawuhe pokoknya wong lara. Makanya Kanjeng Nabi pun mencontohkan ketika suatu saat ada orang yang biasa memusuhi Kanjeng Nabi sakit itu pun ditiliki, disambangi. Kan wonten setunggalipun kisah tiap Kanjeng Nabi ajeng budal salat niku wonten sing lengganan ngidoni. Cuk ngoten niku. Kan ngece banget. Kanjeng Nabi niku akhlake niku sae. Icuk ngoten niku ya nek seandainya Kanjeng Nabi mau niku langsung geblak mati ning nggon niku iso. Kanjeng Nabi nang kekasih Gusti Allah, tapi dibiarkan mleng itu dicuk. Jengkel kali Kanjeng Nabi ora seneng. Suatu ketika bilale wong lara. Wong lara kali Kanjeng Nabi kan kangen. Kedengaran temen orang ngidoni ngoten kan. Biasanya ngidoni kok ora ngidoni apa prei wae ya. Anak apa kok prei. Tangklokna kali teman-temannya. Niku si A, si fulan niku kok ora tau ngidoni, kok ora ketinggal tembuti ya. Oh niku sakit kan jenengan. Nek cara awake dhewe syukur. Wis ngoten niku to. Kanjeng Nabi mboten. Oh sakit. Boleh buah-buahan, jajanan, tiliki disambang. Dan melalui lantaran akhlak saya ini Kanjeng Nabi niku langsung seketika syahadat mlebu Islam. Tertarik dengan Kanjeng Nabi. Karena apa? Bolo-bolone wong kafir sing bolo-bolo kental niku. Awit pertama dia sakit belum ada yang menjenguk sama sekali. Justru malah orang yang pertama kali menjenguk itu orang yang tiap hari lengganan didoni niku wae. Yaitu Kanjeng Nabi. Akhirnya kan langsung terbuka futuh ini nyemplebet Islam. Niku Kanjeng Nabi niku akhlak niku yang paling dikedepankan niku akhlak. Makanya Kanjeng Nabi niku asline nggih ganteng nggih pol ganteng nggih pinter nggih pintere, tapi teng Al-Qur'an niku pujiane Allah dumateng Kanjeng Nabi niku akhlake. Innaka la'ala khuluqin adzim. Itu pujiannya Allah dumateng Kanjeng Nabi, akhlake niku sae. Karena memang prioritasnya adalah akhlak. Termasuk umat Kanjeng Nabi niku akhlak yang dikedepankan. Lah, ajaran akhlak moral etika kados niku itu pusatnya ada di pondok pesantren. Makanya kami orang yang dikersakaken teng pondok niku masyaallah syukur banget. Watasiil janazati lan ngiring jenazah. Ana wong mati melok ngiring. Ora kemudian melu jegurna ora apa. Sing penting dihormatil jenazah, ngormati terakhir. Kayak kan yo tahu arep piye-piye yo tahu urip nang donya. Yo dihormati wis arep boli. Ora njuk wong elek kowe kok ngapa sih. Elek apa yo tahu bareng-bareng nang donya. Sampai jumpa lagi di akhirat umpamane. Ya ngiring jenazah ngoten niku. Wong malaikat Jibril mau pengen sanjet dadi manusa niku tasyiul jenazah. Itu nandakna napa? Fadilah akeh. Wasakil ma'ilan aweh banyu. Nisbate orang kehausan diberi minum. Membenteng orang-orang masa niku yo haus kaya apa butuh minum. Selama tentunya masih ada persediaan air, ya berbagi. Wasakil ma'ilan aweh banyu. Wasulhilan dameake. Bainal itsnaini ing dalam antarane wong loro, mendamaikan dua orang.
Ketika ada orang bertikai, dua orang bertikai, didamekno. Orang malah dikompor-kompori, ayo, sapa sing menang tak kowe hadiah. Naruh napitik baik. Kalau bisa itu didamaikan. Itu fadilahnya agak. Wa ikramil jari lan mulyaake tangga. Wa ikramil jari lan mulyaake tangga wal yatimi lan bocah yatim. Man yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jaro. Termasuk sapa wong sing iman dumateng Allah dan hari akhir kon mulyano tetangga. Karena memang tetangga niku sangat penting. Bahkan mazala Jibril senantiasa berwasiat kaitannya kali tetangga, sampai-sampai Kanjeng Nabi donantu sayuritu. Beliau sampai mengira bahwa tetangga itu bisa mewarisi hartanya. Saking pentingnya tetangga. Ula beli sering diwarisno, sering dipesanno dening malaikat Jibril dumateng Kanjeng Nabi kaitannya kali tetangga. Makanya man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim kon mulyakno tetangga. Saelek-eleke tanggane iku ya tanggane dimulyakno. Sampai Kanjeng Nabi mengira sering dipeseni masalah tetangga kaya-kaya tetangga niku iso marisi hartane mergo saking pentingnya tetangga niku. Wal yatimi lan bocah yatim. Makanya fahris mongko luba sapa sira luba niku ragus ya kamane kon semangat anggenipun nglampahi 7 khisal niku wau, salat, mujalasah dan seterusnya. Ala dzalika ing atase mengkono-mengkono sabul khisal. Ala dzalika ing atase mengkono-mengkono sabul khisal. Ya aliyu wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.